cilik sing kawentar endi gunung kalau sing ngayomi Blitar zaman Jepang nate gempar peta pronta sing dipimpin Supriyadi Blitar nyimpen awune sang noto Mojopahit eneng candi Panataran Blitar nyimpen layane Bung Karno proklamator lan presiden kang sepisan ana crita jare Patih Gajah Mada nyawe Jeki Nuswantara lan uga Bung Karno sing kondang kaloka eneng Blitar lahir cilik kula ora mungkin Blitar dadi kembang lambe ora mungkin kabeh sing padha nyetake yen to banyu sumurake semangate yen to geni sumurake yo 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 atur para kanca atur pamagya dumateng para rawuh sedaya nuwun saking rawuh ing paling dalu punika Gusti Allah ingkang kuwasa kersa paring wisata atur para putra atur pambagya nyuwun ing bapak ibu sedaya padha bau pikir lan tenaga sarta bantu kelawan jiwa raga mugi Allah ingkang maha kuwasa kersa paring wisata kita sesuwun dumateng pangeran saged tapi kewajiban nyenek dawuh Gusti Pangeran ingkang kasebat ing dalam Al-Qur'an Nabi Muhammad kang dadi utusan kautus dening pangeran tur para kanca tur pambagya dumateng para rawuh sedaya matur nuwun saking rawuhnya wonten ing pakempalan punika Gusti Allah ingkang maha kuwasa kersa paring wisata sesuai dumateng pangeran saged tapi kewajiban padha mau pikir lan tenaga sarta bantu kelawan jiwa raga mugi Allah ingkang maha kuwasa kersa paring anugrah kita sesuwun dumateng pangeran saged tapi kewajiban derek dawuhe Gusti Pangeran sampun kasebana ing dalam Quran Nabi Muhammad kang dados utusan kautus dening pangeran pemuda dusun tampuran sing rupane Allah aja ngolo-olo awe tunggal bangsa perayaan ini yang besar sekali untuk memperingati acara malam ini bila kula iki saged dugi mriki sebab ditimbali kali
bisa oleh kehormatan. Mila para rawuh kakung saha putri Karasa amreksani rupa kula amedeni. Tato sampun cekap lagu-lagu kula Ile wonten lepat nyuwun kuning pangapura. Jamane wali songo nyebake agama Islam ingkang mulya uga direwangi rakasa. Dewan sentilan budaya ana ing kata Jawa supaya urip ning donya Wajib dilakoni tuntunan kang ana lima. Sahadat sholat zakat poso haji lamun kuwasa. wajib dilakoni tuntunan kang ana lima. Sadat salat zakat poso haji lamun kuwasa. Zamane wali songo sebarke agama Islam kang mulya uga direwangi rakasa. Lewat sembilan budaya ana ing tanah Jawa supaya urip ning donya eling marang Kang Maha Kuwasa. Wajib dilakoni tuntunan kang ana lima. Sahadat salat zakat poso haji lamun kuwasa. Wajib dilakoni tuntunan kang ana lima. Sahadat salat zakat poso haji lamun kuwasa. Pada bulan Rajab, bulan yang besar sekali, Pada bulan Rajab, bulan yang besar sekali, itu kewajiban umat Islam memperingati. karena waktu ini jatuh merah Kanjeng Nabi. Karena waktu ini jatuh merah Kanjeng Nabi. Muhammad Nabi wa alihi wa sahbihi. Maka mari kita bersama memperingati. Mari kita bersama memperingati. Oleh kaum Islam pemuda dengan pemudi, Jika tidak hormat akan dapat godok besi. Jika tidak hormat akan dapat godok besi. tetapi yang
matur kawula kula badhe gantos critane urip ning donya atiku mires curiga rasane apa wis ana gantine kamangka aku isih sayang tresnaku ora bakal ilang Nimas kesayangan kaya apa rasane ati suwira krungu pawartamu bingung rasane nangga rindu sayang tresnaku ora bakal ilang masih tak tresnani pasrahke mring pangeran yen pasti jodoh ora bakal kurang dalan 12 pas audio Wasode ngemis ning atiku mirip curiga rasane apa wis ana gantine mongko aku isih sayang tresnaku ora bakal ilang nimbas cobanan tresnomu kaya dene aku kang jaga tresnomu tak pasrahke mring pangeran yen pasti jodoh ora bakal kurang dalan
Setan. Terima kasih atas atensinya.